Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang bertemu dengan pemirsa semua. Semoga hari ini rezeki lancar. Oke? Aku sudah selesai semua pemirsa. Yo, selesai segala macam ya wis masak, wis bar kabeh. Aku kan lupa yo nek ini sudah mulai mau tahun baru, sudah ganti kalender sejak ini daripada tak buang tak bakar. Ya sini kan biyen pas dapat rezeki dari Mbak Widi sak set meja kursi kuwi sakjane iki ana kertas pembungkusnya pemirsa. Aku iki yo lali jane tak nggo iki malah luwih apik neh luwih ombo neh. Wong jenenge wong lali, aku ki nek ana barang blar iku ndagagine taksi dan tak obong. Bojoku sampai geleng-geleng kadang pemirsa. Nek ana barang blangkrah kuwi aku ki yo lali wong kertas kuwi yo apik yo. Ora kepikiran jenenge wong dhewean omah iki guys yo. Orang nang dewasa nang omah ya bojoku pas gak nang omah pasti sik kerja ya. Dadi gak usah tak jak rembug guys ya. Wis pikiran spontanitas, alah wis bar ditata kursine wis bar monten tak bakar guys. Sakjane malah apik kertas kuwi pemirsa. Tuh ya, suwek. Nah, kuwi arep tak ngono ngene iki. Yo nek gak ngene iki gak anu pemirsa. Soalnya kan kemarin urung berganti tahun-tahun jadi kan ya ora wani tak ambil guys. Nah nek ngene kan rapi ya. Mami wong lali ku ora eling kan bisa. Ini kan rapi. Ya mulane rumah tangga iki gunane rembukan iki ngono kuwi guys ya. Anu, pikirane ora tekan kadung kala wis kadung mikirku ki ya akeh guys, aku udah cah sekolah. Kira yo marek-marek. Cuma bedane memang kan aku gak antar jemput wong Mas Alek menyelesaikan sekolah di sana, pindah-pindah iki nanggung udah kelas 6 guys yo. Nek sekolah naik sepeda karena lingkungan sekolah itu gak pinggir jalan raya, aku tuh aman. Jadi berangkat naik sepeda udah pernah tak konten yang aku ning Jepang guys. Gua terserah dia mau sekolah gimana, sekolah dia iki padha wae. Seperti niate bocahe. Wis. Wong tua iki apalagi nuntasno. Wong saiki apa-apa canggih HP, WhatsApp, video call, terus juga bae nang kono yo pasang wifi, ibu pasang wifi. Jadi gak wedi maksudnya tagihan nih. Gak wedi berarti gak duwe internet lah. Apane tugas-tugas kebanyakan ya sekarang pakai HP. Zaman kumbian apa mesti melalui nang warung internet. Kok mikir gawe YouTube, HP Android era duwe rungono. Bahkan sing ono HP ini sak model BlackBerry. Sing keyboard-e QWERTY yo ora guys. Iya pemirsa. Keyboard-e sak QWERTY kowe mbiyen Mas cerita enggak apa-apa. Paling cerita kehidupanku ora mendung ya ora masalah. Ngono pemirsa. Ya rapi jeneng wong ora pikiran ora duk nggon. Ini guys. Kita memang tak jupuk ae wong arep sesasi ae. Aku yo duwe aplikasi kok pemirsa. Aku juga punya aplikasi apa nek ngarani? Aplikasi kalender, tapi di kamar juga masih ada kok. Gak bingung aku. Bingung guys. Kita nganggur, mending di motor meja iki kita kok rapi. Ngene iki kowe yo kadang ora kepikiran kok. Ini kan memanfaatkan bekas kalender guys ya. Kalender alhamdulillah sudah nyicil kalender belum pemirsa 2026. Penting loh nek ana apa-apa hal penting iki. Saiki tapi yo ono aplikasi HP gak bingung. Yo gak bingung guys. Nah, ini kan pasti. Ini iki yo ora tapi kan aku tetap membuka kalender entek lah guys. Gak entek ya iso. Kadang kalender tak benderi iki wayahe
rejepan wayahe apa lebaran wayahe apa iki tanggal apa wayah apa. Nah nek pas suro-suro bagi kami orang Jawa itu mesti bancai anggota keluarga ngono guys. Kamu tak ketok nopo ki? Ini kan anu pemirsa. Rapi. Rapi ya guys ya. Oh apa yang duwe agenda rencana pengen tuku perlak yo kok. Ono ini kan pasar terminal pemirsa, pasar induk, pasar Megal terminal. Itu kudu rono sik. Nek ono agenda arah cepu kota iki yo kadang ngawang-ngawang. Mari nggo bocil. Bocilnya duwe partner ngono ora apa-apa. Oh Mbak Dini Mbak Isma iki yo pemirsa. Aku dhewean kadang kula dijak ngonteni purih anakku. Jenenge bocah ning ndi nggon wajar. Wis ngene wis dadi pemirsa yo. Nek kompor aku gak berani soalnya kan mudah terbakar ya guys, aku gak berani tak tatai. Wis sudah selesai wis ngene dadi. Daripada tak bakar aku ki wong iki. Sudah selesai. Sudah selesai guys. Iki kae keranjang bekas THR saka bos Mas Santo pemirsa. Bos Mas Santo itu keluarga pemirsa, bersaudara ngono. Bos aku mbuh lali jenenge sapa ae. Sing Mas Santo sempat HP-ne iki dicuri orang pas lagi ganti ban serep ya ban gelaknya diganti kuwi kan ya aku ngubungi bosku. Lah aku ki bingung bos sing endi? Ya sing salah sijine tak telepon. Mohon maaf nggih Pak. Suamiku kenapa kok nggak ngubungi? Nek Mas Santi ku gak mungkin 24 jam ku gak ngubungi pemirsa. Nek ketang WA tok leren apapun makan iku bojoku ngubungi. Ya ku mang ya kok ngene iki. Tanggane tak nggone ya yo daripada ngono ben rapi. Ikune nek ngontan-ngontan yo. Aku lagi iki Bu muat barang pemirsa. Ya kok ngono komunikasi ki yo penting guys yo. Suami istri komunikasi ki nek kanggo aku 90% rumah tangga. Aku sing tak hati-hati masih pernah gagal berumah tangga guys. Tanggo pelajaran kanggo aku. Coba di dunia ini gak ono sing pengen bercerai ra ono guys yo. Nah, aku iki. Malah mau tekan dindi. Maaf yo guys yo. Tak potongnya ya kok. Tak potongnya pemirsa kakek ngomong malah. Selesai gimana menggunakan bekas kalender untuk menata ini meja dapur yo ben rapi. Sok lah nek metu tak golek perlak kasih niki meja yo iso yo misal aku tuku perlak meja makan depanku tak pindah ke sini ya guys ya tapi tetap kurang sih soalnya kan iki panjang iki bekas iki meja iki bekas ngono lho pemirsa. Dulu ki digawe Pak tukang bang rumah ini ngecat apa lester apa segala macam masang apa kan nyemen segala macam kan pakai ini. Dipakai terus kemudian sudah selesai terus ditaruh sini guys. Yes, terima kasih ya pemirsa nonton kontenku. Ya iki mang aku masak segala macam. Oh, tak golek. Tak golek. Yes. Terima kasih pemirsa ya iki mang kontennya menggunakan bekas daripada nanti tak bakar. Yes, terima kasih. Moga-moga hari ini menyenangkan. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Keinginan pemirsa dengan kontenku yang mohon dimaafkan dan apabila ya spontanitas kata-kata tidak berkenan mohon maaf ya. Saya tekankan bahwa aku nek ngonten aku selalu mandi guys yo. Mohon maaf yo. Ono sing kedari ora mandi. Walau mergawe kok ora ada sih bela guys. Jenenge aktivitas yo tetep mandi.
Tapi nek wis berkan keringat apa aku berminyak wis to. Oh, berminyak buatku gampang kan. Terima kasih, moga-moga hari ini menyenangkan. Tetap semangat, dan kata-kata hari ini, apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Kau menanam baik akan membuahkan hal yang baik, nanam buruk dia akan kembali ke diri sendiri. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.